lembar manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dik Pate, Pripun? Mang Sawang to. Tak kira nek bulus. Lah kok jebul sing metungel saka lebeting Patenggan. Wah, menika mboten pangling. Lah keparat pancen manusa ra tatanan. Gusti Ayu menika rak Bagong to? Tobat inggih menika Bagong. Kamas kok medal. Angel ditokke yo metu dhewe. Nune nggih penemban Durna. Kula pun Bagong. Lho, Bagong kok nang kene? Nggih pun setengah sasi. Lho. Weh, nek ngono sing ngudut apa-apa kalu. Bagong kuwi. Tobat, sesuk meniki ya dimeneki asbak ora dibuang sak penake dhewe. Wong sing nyapu ya aku. Ora wong sing ngresiki ya aku to. Inggih, nek ya dicecek ning nggon asbak kok dibuang sak nggon-nggon balber-balber. Marai konangan lho coba. Oh, lole Bagong kowe iki ngapa? Nang kene kowe iki ngapa? Nggih nyun ngapunten arang ya. Kula menika niatipun kepengin resik taman Kadilengleng Taman Sari Negari Ngastina. Ning kula niku mboten entuk wangsul kali Dewi Banowati. Lho. Ing atase kowe mung drajating ponakan kok ora entuk bali iki sebabe apa? Mboten ngerti, mang takon kali sing kawogan. Ning sadurunge sampean takon ampun kaget lho. Ampun kaget. Mengke sampean kaget mergo perkara niki ora perkara sepele. Perkara sing gedhe ning nyatane pun diantepi. Nuwun sewu Gusti Ayu kok bakal mboten pikantuk kondur menika wangsul dateng wismanipun menika sebabipun napa? Tobat kula nuwun sewu Paman. Kula sampun kebanjur tresna kaliyan Bagong. Ora krungu mesti. Ketara ora kaget. Terus pundi kersanipun? Kula kok mboten matos mireng radi sorang nggih paring pangandikan. Tobat. Kula menika sampun kebacut tresna kaliyan Bagong. Lho, lah ngandel ora. Piye Kakang Durna? Sampeyan mboten krungu? Mboten. Gusti Ayu Dewi Banowati kok ngendikake nek tresna karo Bagong. Iyeng Bagong mesti meguru kowe. Kowe mesti nggawa dukun kowe ya. Kowe mengkong kaya ngono kok nganti ditresnani dening Sin Gusti Ayu Banowati iki mesti kowe nggawa guna-guna. Kowe menungso ora tata Bagong. Nyun ngapunten wis dadi tekad sebaya mukti sebaya mati. Panjenengan menika garwanipun anak Prabu Duryudana. Tobat kula ngertos menawi kula menika garwanipun Sinum Prabu Ngastina. Ning digampang-gampangno nek ora tresna piye coba? Apa tresna kok dipeksa? Wong bebrayan dadi siji nek ora tresna salah siji ya wis. Monggo nyatanipun sasampunipun Bagong mapan mutring papan mriki menika kula nuwun sewu kula tresna kaliyan Bagong. Maaf ya Dur. Hus. Ayo nuwun sewu Kanang arep ala dikaya ngapa ki nek wong kewahyon. Lho, putri cantik jelita kaya ngene wae kemintil-kintil karo Bagong. Ngono. Apa? Kemintil-kintil. Maksude apa ya jenenge kuwi? Templek karo aku lah. Nek carane Dara iki templek. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Sampeyan saiki bali. Nek perlu Sinum Prabu Duryudana mang ngaturi priksa. Nek teng mriki pun wonten maling sing iso ngewat marang Dewi Banowati, sing bakal mulyake Dewi Banowati. Ora lole-lole. Iki serius. Loh, nek kowe dadi maling ana negara Astina, aku wajib nyekel karo kowe. Aku wajib bondo tanganmu ngrincung sing maleboke pakunjaran. Yen perlu kan apa pasiksan, mergo kowe wani ngewat marang Putri Nalendra, garwane Nalendra Ngastina. Bagong kowe dibondo bakal dihukum picis ana ing alun-alun negara Ngastina. Kamas. Tobat boyo jumeneng wani ngono lho. Ngayomi karo Piai Putri kok ming begogok kaya ngono kuwi yo. Kasatriyane nendi? Kewane nendi coba? Mbok yo jumeneng wani. Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe. Lah ngono lho. Netra kocak ngundar andir. Tulung bathukku gatel kukurke. Inggih. Lole lah kok gelem ngukurke tenan to Dik Patih. Tulung bathukku gatel. Mangkukur dhewe.
Piye orang gleleng. Iki bukti bahwa cinta kita sudah menyatu. Katresnane awake dhewe iki wis dadi siji. Tresna sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampeyan ndak usah maksa kali aku nek nganti aku engko nesu, nganti aku engko muring krewekan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah bongkokan karo aku, Bagong. Tak bonto tamak krincung sikilmu. Oh, endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming batur. Kowe gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan muto ngitung lintang. Tangeh kelakone jebak wurunge. Weh, sing dadi nyatane Dewi Banowati tresna karo aku, mesti tok gawe. Mesti tok gunake daya kemandhen. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe. Ora-orane Dewi Banowati tresna karo kowe lahir batin. Iki mergo saka pangguna munggonmu bakal meret karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake. Kowe mung wong kere karep nggaup karo Prameswari ora bakal kelakon. Kowe mung wong gedibal karep ndaup karo Prameswari ora kelakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong. Gegede bala citu. Kapok kowe. Wong karo wani karo wong lagi ketrima ngene iki sak ciptane dadi sak sediane ana. Boleh. Kota betutu putar kelipet jalan panjang. Aja macam. Dewe. Tobat, Kang Mas menika ginakaken menapa lho kok iso kandhi kaya ngono? Piye, apik to? Wis ben mengke wae wis ben omong dhewe-dhewe. Oke ciumu ya betul ya. Gede sile menanyele. Kata sila pasilita. Agete. Iya dalam hasil. Apa ora kowe? Ebu. Apa? Ebu. Ebu bapa. Bapa aku abu. Sing cetha nek omong wong tuwa kan omong ora cetha. Bapa, abu bapa. Bapa aku abu, Bapa. Kuwi tegese apa, Kang Mas? Bagong aku kapok. Ayo ngayal karo aku asepatane bisu ora iso omong tenan. Bapa. Boleh. Ketepala debat dadan macet-macet. Bapa, aku ke bapa. Atut bapa dadi lebih. Kapok tenan, apa tetet? Ora wani karo aku. Lemati atas wajah bapa datang di majalah bedano. Balya kaya wingi ngene kowe wong loro. Bagong aku. Dewate, pripun? Wis mari. Nggih, wis mlayu mawon dewate. Sembetengane wong lagi diwingnong wong dening dewane. Piye? Percaya ta karo aku? Inggih, Amat Pak Obat pinter banget. Ih. Nang jiwit ya ora nggon cangkem. Senengane kok
Gumun aku lho. Gemeske tenan Batuwat cangkeme gedhe semono kuwi lho. Iki kulinane nggo ngemut ndas. Ya, dadi aja kaget. Ih, gemes aku Batuwat senenge raja-majamak. Saya nek pasare ae lho, Batuwat, ora Bagong nek sare ning ngorok iso werna-werna. Wis ana swara angin, swara ombak, swara roda. Lan sak piturute Batuwat, kaya ngorok kok kaya sekaten. Anggepe cangkemku alun-alun piye? Njero sak penake dhewe. Iki ora mung tekan semene. Iki mesti akeh sing do tekan kene aja kuwatir. Tenan, ning aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepmu Dewi Banowati. Katresnane dhewe ora ana sing medhote. Aja kuwatir. He, sapa sing ning jero taman negari iki? Kosek. Lah iki Bagong lho iki. Nggih. Walah dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan ning Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki. Lho. Kowe ora edan kowe. Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntap. Mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ning wismamu kono. Bali ning omahmu kowe aja gawe geger Negara Ngastina. Yen kau ora bali aja kelakon tak gretel nenggala pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas Batuwat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis tak kendhawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Nggih. Ora dicempluki cecak lho, mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep tak pangan. Tak ombak ya cah gleleng. Gaweane bojo e. Ndak dikira ora ngurmati. Ora sakokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yayi Ratu Banowati ngebang Yayi Ratu Banowati. Kowe mirang-mirangke wong Astina. Kowe ngorek pasurunan Yayi Prabu Duryudana ora bakal lawas urip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentol karo kowe. Sik to, Mas. Aku ya dina wektu tak omong. Ora mengko ya. Ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak kapake. Bisu. Kowe gelem apa? Ana Baladewa kok. Pecah. Cici pitu. Mutar. Nah, muni siji pitu tok ayo nek omong. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banowati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso nguncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso nguncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepane Baladewa. Gretel nenggala jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lempo kowe. Aduh, mati aku. Waduh mati aku iki. Iki dayane apa iki? Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan mlumpruk, kaya ora ndek otot bebayu, ora ndek otot balung, ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Wis. Aja edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nang ndi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mbok yo sing apik nek ngomong iki, Bagong, aja edan. Bagong, aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar, Petro, Gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banowati. Wis dadi niatku. Tur dasare Dewi Banowati wis tresna karo aku, wis ora bakal iso diugreh-ugreh. Sapa wae ora iso dadi palange Bagong. Aku balekke nang ndi? Wong kowe rene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih nang Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempoh kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye?
Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, ora lunga. Ora lunga. Lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe. Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono wae. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ha sing kile mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggo ya Bagong, please Bagong. Bagong, piye? Aja lunga aku balekke sithik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Tenan. Sumpah. Sumpahe sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke mari kaya wingi iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempohmu ora ming sak sikil. Gulu medun. Waduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tak cet e. Aja sembrono, omonganmu aja sembrono, ora sembrono iki tenanan. Nek nganti sampean ngapusi, lehmu lempoh, tangan medun, pundak medun lempoh, sing tingil-tingil ming sirahe. Ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ora seneng ya wis aku nek nganti ngantemi kowe nganti nibani nenggala karo kowe aku manut. Kena apa-apa aku manut. Maria Baladewa. Wae lata. Wah, edan. Wah, kowe iki panjingan apa kowe? Kok ampuh men ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasa kok rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Edian. Iki Yai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan. Sayang karo aku kok. Tresno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Ora lunga? Iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah nyemelangi wing ora lunga kok dur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku arep siram aku. Aku arep siram kosokan terus kok Dewi Banowati tak kon nganduki aku. Senenge aja. Terus aku bobok terus didulang. Karo Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus arep ngopo? Sok tau. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo. Kono. Tangane iki lho ngecek banget karo aku. Yo, kowe aja pamer. Kowe aja gleleng kowe. Kowe tak kandhake Pandhawa kowe. Omong ora wedi aku. Tobat. Mboten ngraita babar pisan bilih panjenenganipun Kang Mas Bagong saged ngrampungi perkawis. Kula menika gumun lho. Panjenengan kok lakon saged kados mekaten menika dayanipun menapa? Aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting rak berarti iki wis iso dibedhek. Nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis diayomi karo sing gawe urip ketitik. Sak ucapku mandi, sak ucapku kasembadan. Wis Banowati. Mula Kang Saka kuwi kok aku wis ora bakal pikir ringa-ringa. Inggih. Ya, inggih. Aku saya sumuk inggih kersanipun godhogna wedang.
Badhe kangge menapa? Siram obat. Ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter. Kari ngencurke? Inggih. Asik. Nek aku dempenge kepanasan. Pol tak panaske tak nggo ngrujuk sirah nglothok ndasku. Obat ora nganggo toya adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa. Ora ngerti. Monggo kula dherekaken dhahar menapa-menapa. Ya, martabake wis teko. Sampun. Ya dhahar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa? Santai, pokoke engko lelakon selanjutnya mung kari nglakoni. Pokoke ora usah kuwatir kowe karo aku tetep siap. Inggih, ngestaken dawuh. Ya, mlebu mburi. Monggo kula dherekaken. Ayo gandeng. Nggih.
Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambranggeng awita denceng dencengan Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Yayi. Jernyatanipun sampun dados kewajibanipun Ngraka ing Ndarawati. Mila tinimbalan sak wanci-wanci wontenipun namung sendika ndederek lan boten badhe madal dhateng dawuhipun kadang kula ing Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu inggih sampun boten kirang prayogi lan tansah pinanginganing kawidadan lampah kula. Kresna kakangku. Werkudara piye? Badararja sarawuhing Kresna kakangku. Ya Dimas slamet tekaku. Ora ana lan swiji apa Yayi? Basaku hatura. Tak tampa Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yayi Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Iya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan. Niki kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Yayi. Sasampunipun ingkang Raka sowan tuwin para kadang sampun kepareng manembromo dhateng sowanipun ing Ngraka ing Ndarawati. Kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Wonten menapa dene Paduka Yai Prabu Amiji dhateng sowanipun ing Ngraka ing Dwaraka. Menawi kepareng kawedhane ingkang kathah tumunten kababarna Yai Samyaji Koko Prabu estining manah krana sampun sawetawis lama kula mboten panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu ananging batos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya saged panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu dene sasampunipun kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta babar pisan kula badhe nyara widhekaken dhateng lampahan ingkang sampun kula lampahi. Lampahan menapa Yayi? Watara pinten dinten ingkang kepengker mboten kula etang krana tumrap ingkang rayi Ngamarta lelampahan menika estunipun badhe kula supekaken nanging nyatanipun malah tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi anggen kula lampah pasumpenan mundhene ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa miwah garwa putra namung katon inggih menika Panakawaning Ngamarta inggih menika pun Bagong Koko Prabu kados gumuya latah-latah sarta anite baita lelayaran wonten ing satengahing benawi dumadakan boten ngertosangkan paranipun teka wonten toya ingkang anyapu dhateng lampahing palwa wekasan Bagong kendhang kapracondhang kuntal kaprapal sedaya para kadang Kakang Semar Nalagaring menapa dene Petra malah sajaipun boten maelu dhateng kawontenanipun Bagong menika kala wau. Estunipun boten badhe kula manah nanging gandeng saya dangu musik wonten saklebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu pasumpenan ingkang mekaten menika kala wau werdinipun menapa kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Amedarna dhateng ing raying Puntadewa Koko Prabu.
Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta dereng ngantos paribasami Balwacana nalika semanten kasaru pelajaripun Nata Mandura Prabu Baladewa ingkang minggah wonten ing Datu ya negari Ngamarta karya kagiat kang samya mulat mangono bletek-bletek pangudas maraning Nata ing Mandura Yayi Darmaji sampun kejot penggalih kula ingkang sowan Yayi. Baladewa Narpati Duwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi Koko Prabu Mandura mlajar kados lare alit minggah madyaning Datraya karya kagiat kadang-kadang paduka para Pandhawa wonten menapa? Koko Prabu wonten menapa? Baladewa kakangku eneng apa? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun Ngraka Tadah Wadana. Ngantos suping tata krama kiranging Subasita anggen kula ngabiyantun ngarsa paduka Yayi Samyaji. Karana lampahan ingkang lampah wonten negari Ngastina. Negari Ngastina wonten lampahan menapa Koko Prabu? Kepareng Ambabarana ingkang sejati dating ingkang rayi Ngamarta mugi dados ing kawiningan kados menapa kagiyating manah kula nalika semanten ingkang Raka tinimbalan sowan wonten negari Ngastina ngrembak perkawis penggalipun Yayi Prabu Duryudana ingkang sajaipun nembe boten tentrem kedadak sowanipun abdi taman negari Ngastina munjo atur kersanipun Yayi Prabu Duryudana bilih wonten satunggiling priya ingkang wantun anggebang dhateng prameswari Ngastina inggih menika pun Yayi Ratu Banowati. Sareng nalika ingkang Raka tilik utawi nitipriksa dhateng taman negari Ngastina. Kados menapa kagiyating manah kula. Sareng kula pinanggih kaliyan tiyang jaler ing mapan wonten ing taman. Mboten sanes kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang wantun anggebang Yayi Ratu Banowati. Udara Janaka klepat tanpa pamit. Wah, ngerti sing dibeda. Ya kuwi Banowati tanpa taliwara. Koko Prabu. Menapa Koko Prabu sampun prisa piyambak, sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu menika wadul dhateng Yayi Prabu Darmaji namung pawarta nang nyatanipun boten kababar dados kasunyatan Kresna. Kowe aja micake wong tuwa. Aku adu arep dhewe karo Bagong. Malah sajae Bagong mentas meguru anyar. Dheweke digdaya sekti kalintang jayane perang. Lagi wae arep tak wenehi pengajaran. Arep tak bondo tak krincung sikile. Bagong nyedake aku lempo. Aku ya lempo tenan. Lho. Lah kok kados mekaten kekiyatanipun Bagong. Lho, nyatane ngono. Nang ngaten kok Prabu. Lelarana kula nyuwun pamit kula badhe nitik dhateng Bagong menika kados pundi kawontenanipun. Namung kepareng ngono kula badhe idi palilah mbujung dhateng Munarjuna. Mangke mindhak Janaka menika tumindak ingkang kirang prayogi. Inggih menawi Bagong saestu nanging menawi nuwun sewu menika wau saes Bagong lak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitir kanggo mitiraning asta Arjuna wonten paring adhawu aku ngerti kaya ngapa to kagol penggaling siadi bareng midhanget sabdaning Koko Prabu Mandura yen to panakawanmu Bagong nganggebang lawan Nyai Ratu Banowati nanging kosek to nalaren petungen gelar lan gulungen aja nganti tuna tembe mburine liripun kados pundi to paduka Kanjeng Koko Prabu mboten pitados kaliyan pangendhikanipun Koko Prabu Baladewa lho aku percaya nanging apa ora luwih prayoga lamun apa ing bakal katindakake mau nganggo petung sing ganep nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung kuwi luwih prayoga contone ngene ya to yen pancen Bagong iki mau pancen nyolong kelawan Nyai Ratu Banowati utawa tumindak sing ora prayoga kelawan garwa Ngastina nanging yen to ora Arjuna ora jeneng aku ngias kelawan Koko Prabu Mandura sarta aku ora percaya marang Koko Prabu Mandura kuwi ora nanging ana tetembungan kedung jero iso dijajake nang atine menungsa sapa sing ngerti ora jeneng aku kuwi duwe panyokla bawa sing elek lan Koko Prabu Mandura ora nanging Koko Prabu Mandura kuwi tansah cecaketan lan para sata Kurawa jer panjenengane kuwi minangka pengayoming para sata Kurawa utawa pengayom negara Ngastina yen nganti kowe engko mung dibenthik-benthik karo para Panakawan lamar kowe dhewe sing tuna lho. Nggih, kasinggihan mekaten. Mula kena kowe nitik ning Karang Kadempel. Titiken. Titi preksanen Karang Kadempel yen pancen mengko ning kono kuwi eneng Bagong takonana sing apik, takonana sing becik. Apa Bagong tumindak kaya ngono? Nanging yen to ora ana cetha, lamun Bagong lunga saka bale wismane mapan negara Ngastina. Ngastina jujuken ngestaken dawuh ning luwih dhisik nitik ning Karang Kadempel Koko Prabu matur nuwun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngemutaken dhateng kula mangkata ora sak kemrungsung ora nek kelangan Nyai Ratu Banowati ora wis to ora sak kemrungsung nggih ngestaken dawuh nek mung didumuk ora ya lumrah kok ning sing dumuk ora ya mung abdimu dhewe Bagong dudu wong liya ora apa-apa inggih ngestaken dawuh nanging Bagong menika cok sembrono cok tembu kok nganggo cok inggih kula nyuwun pamit kula tak nitih priksa wonten Karang Kadempel titih priksanen dhisik ning aja kesusu ngestaken dawuh Koko Prabu ya Arjuna Den prayitna semore reseko bali titiyani gandayani tresanya purnama sasi ing le ngombange ora nganggo aturan mir aku ndemong lho iya aja kuwatir Semari watone lekop ora ngambah telu barang ngambah telu bingung kok binun anggere salah titenono
medun tak kampleng iwonengen. Wah, wis arep dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa. Iki sing tembung Ndara kembar lho, Tru. Nekula karo nekuli. Iya. Iya wis kuwatir. Ora obo sasake lho, Mar. Ora. Ngerti-ngerti. Mangu wopek sih manyura. Ah, tratapan aku. Wis toko ki wong cah pinter kok. Paketan wae lho iki, Mar. Kakang Semar. Wilujeng den rawuhipun iya nering sambikala. Bekti kula Ndara nala garing tak tampa. Bekti kula Gus nala garing tak Petro tak tampa. Kok nala garing kabeh. Ayo sing ketok aku ayo. Ora-orane madake. Bekti kula Ndara Bagong tak tampa. enten apa rawuh kok pasuryane ora kaya adat sabene. Enten apa, Ndara? Kowe ngandel ora? Gawe tratapan. Dodo kamu ki ora sero-sero. Aku wis arep nabuh. Kapok ora we. Senengane kok nek kleru rasane lho, Mir. Ora. Enten apa, Gus? Kakang Semar. Kula. Aku butuh karo anakmu Bagong. Enten apa? Ngandel ora, tanda-tanda iki. Lah aku sedih iki, Tru. Lah ngopo? Kok Ndara Janaka kok butuh karo aku? Omongan aku ora ndedhe. Ndara Janaka ora golek utangan ya. Ndara Janaka kok utang kowe iki njur, wah kowe iki nguyahi segara. Wis asin ya? Wis. Butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa ta apa ngono lho. Ya wis, maju kono. Bagong, Karo Bapak, darahmu butuh karo kowe maju kene, Bagong. enggak ngestaken, Dan. Mikunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Bagong, Nun, kowe tak takoni wangsulan sing jujur. kula niku wong ora tau gara, Ndara. Napa sing kula aturke niku jumbuh kalian ati kula. Ati lan lati makarti. Iya. Kowe iki mau saka ngendi? Lho, gara-gara Sadurunge gara-gara dandan cara Bagong. Kula mboten teng pundi-pundi, kula medal ya mung gara-gara niki. Bagong, Nun, nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midana karo kowe. sik to, masalahe niku napa? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggibang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh, iki terus sing marai aku sedih. Ora gong kowe kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho. Kowe ngerti to aku ki nang omah terus. Aku ora lunga nang ndi-ndi. Lah kok wani kowe nggibang Ndara Banowati? Truk. Ora memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lunga nggawa tas kae to, Gong. Tas go ngembleki ndasmu iki kok. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Anak kula kok nggibang Ndara Banowati niku anak kula niku pahitane napa? Omah ming kari kompor tok. Nggibang Ndara Banowati niku terus pahitane napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Ning diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Kurang seru kok kowe. Oke. Ameng sing siji sing seru ki meng ngintil apa piye, Gong? Ora apal-apal ora. Sik aja bahas aku le nabuh. Iya. Aku lagi
Lagi dijak rembugan Ndara Janaka iki. Bagong, Nun. mingkaring aku apa ora? Mingkaring aku apa ora? Estu kula mboten pripun-pripun Ndara. Yakin sumpah nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara, lah mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sapenake dhewe. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Tru, ajajake ning warung. Wo. Kowe krungumu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to? Iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sapenake dhewe. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung. Ngosmane kok nek warung tenan aku kandhani, Gong. Tru, iki kondisine genteng lho, Tru. Ora glece sapenake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusakane nganti aku disuduk, mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet kowe. Kawan malah melayu ora wani mangsulan karo Janaka. Cetha mbok singetake gedhoamu ingkang kurang tata Bagong. Terus, nek cara mulih nabuh kaya ngono kuwi kowe gampang kesel. No penak wae. Engko nek diseseki dadang ngono lagi keras. Ning iramane rasah tambah. No tak dadang nek ngono. Wah. Rambuté gondrong kok susuh emprit. Langgo mikir. Konjur apa-apa Ardiyaya, aku pitil tanganmu nek carane kaya ngono kuwi. Ha iya ya. Oh, Semar nesu kae. Awak dhewe ngomong tanpa topik dalam pewayangan. Semar nesu. Bagong nasibe piye? Wis, bapak kae wae ditute yo. Ora wis iki numusilaku ngrajangi apa-apa kena lading ngampaki kayu kecocok sikilku. Aku meng arep diarani Gebang Banowati. Anjo aku ki posisine sebagai apa wis coba. Nek aku ki satriya, nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat, duwe derajat ngono wangun. Ha meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati. Monggo kana Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang. Kok Ndara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho. Monggo Ndara Janaka iki nek wis nesu tenan ngasta tespen ngono kae. Mesti wong ki pateni tenan wis ora iso dindakke tenan. Cipate Ndara Janaka manang kaya ngono. Wis jan ngrekoso uripku iki. Aku ndelek ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku. Iki mumpung ana tulisane apa iki? Tlaga Njonge. Aku kok le mayu nganti tekan Semanu ta iki.
Edan. Wah, wis cilaka tenan. Monggo lagi kimplak-kimplak kaya ngene. Wah, Jan. Coba Ndara Janaka Sengara gelem nyemplung telaga. Aku nyemplung telaga iki wae. Nengah rak Sengara dipateni karo Ndara Janaka sing penting urip. Dasare aku ya pelatih pon. Wage kliwon. Paing Jumadil awal, Jumadil akhir. Nek ora ngono ora rampung-rampung ki aku ndak tak nyemplung terus mbecang. Mbecangnya mesti ora ngerti. Mbecang ki ora nganti klelep ngono ning sikile mancal-mancal nggih ngono ki jenenge mbecang. Oh ya iso nek gaya dada. Renang ki paling tak senengi gaya dada kok. Anggere wis cek ngono. Mengkari sikile ngene-ngene wis beres tetep kemambang ya. Nyemplung ah. Tinimbangane kowe tekaning pati merga saka tangane Janaka. Kowe golek dalaning pati Bagong Syukur. Muga-muga nyawamu ditampa karo sing gawe jagat diapara. Keluputanmu nggon wis duwe gedhoan. Wani bakal ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Ketoke nggonmu budal nalika Siadi nampa pengendikaning pun Kakang mau rasamu sareh, rasamu sabar. Nanging bareng karo Bagong lah kok mubal babaling kanepsunmu. Mekasan kowe ngliga pusaka. Bagong mbok agar-agar tok pateni tumuli Bagong nyemplung ana ing telenging tlaga ing kegedene semene. Arjuna, wonten paring adawu. Aku rak wis matur karo Siadi to, aku wis kandha karo sira Yayi. Siji niti priksa Karang Kadempel, loro niti priksa Ngastina. Kuwi kudu dititi priksa kabeh. Yen kabeh mau pancen wis cetha, nindakno swiji-wiji ingkang datang tilaring pametung. Nanging lha kok jebul Siadi dikuasani marang hawa nepsu. Wekasan ora nganggo petungan Bagong bakal mbok perjaya. Koko Prabu sampun cetha Bagong wantun angewat Kakang Mbok Ayu Banowati. Kosek to? Ayo tak anti niti priksa Ngastina. Mekaten iya kula dherekaken Koko Prabu. Iki sing jeneng cenanangang. Wis disuwuk barang isih nano-nano. Nek nabuh terus ya iso gamelan dhewe. Ngene iki jenenge renang becang ki ngene iki. Ora iso klelep. Ya piye gleleng to aku. Apa wae anggere slamet saka Ndara Janaka. Wis bangane aku engko nang pinggir tlaga dinyunyuk pusaka. Nyus. Dan akeh wong mancing. Do bayar ora kae kok dosen. Wah aku nek nganti kena pancing tenan dicanono. Takon ngijoli legane atiku wis men. Arep sak suwe-suwene aku nang tengahing tlaga kene. Ucap kacarita Kilurah Bagong ingkang kumambang wonten ing segara Anakan. Nalika semanten datan ngertos sangkan parane
kaya sinedot ponang toya wonten saklebeting toya ya dasaring bengawan. Kejawi nalika semanten sejati kang pranyata amung sinaut Sang Hyang Baruna manjing gisiking bengawan. Wah, wah, wah. Merano semubang bangarono kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkanigara sagatar kene dongane engkung lir wuwu sing pene panca babatoking ayam ana babatoking ayam ana kowe iki wong dhuwur akeh umpan kok malah nyaut aku. Iki apa iki? Pelus kok ndengong. Pilahing. Lho. Malah iso omong. Sing mbau reksa kene. Bagong, kita aja kaget. Sumurupa
ulun iki dewa. Wes ngayawara. Dewa kok ula. Dewa ya menungsa, ngerti ya? Dewa kuwi dumadi saka pirang-pirang titahing Bathara. Ana ing asipat menungsa, ana ing asipat satawana, ana ing asipat beriberan, ana ing asipat Burantaya. Lan uga ana ing asipat wujuding sato, wujud naga kaya ulun. Wah, anggih nyuwun pangapunten. Panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Hyang Baruna, dewaning ya kuwi buron ana ing samudra. Oh, dewaning iwak. Iya. Piye kabare Bambang Tawes? Kok malah takon Bambang Tawes? Jare sampean dewaning iwak mesti kenal karo iwak-iwak. Joko Menjair iki sesuk bakal dadi korban Joko Menjair iki. Karo Agus Lele. Bagong wonten dawuh. Ngerti yo. Dina iki ulun nyaut kelawan jeneng kita, marga kita nembe kesusahan. Nggih. Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon, pojok plarating kanan kok dikira nggih Bang Dewi Banowati apa ora saru. Kula niku le iso rabi kali bojo kula merga bojo kula tak ancam. Nek ora gelem tak jotosi. Maka bojo kula niki seleleke menungsa. Kok dadi ngewat Ndara Banowati iki terus godha kula napa? Bagong, pancen sejatine kaya mengkono lakoni. Lan ngerti yo, ana titahing Bathara ingkang mimba kelawan jeneng kita sarta angewat Dewi Banowati. Kowe lah keparat. Lah terus niku kudu pripun? Mula kita bakal ulun dandani. Sawise ulun dandani, kita mentasa saka ing Bengawan Gedhe iki ana ing jagat. Mengko ana ratu ingkang bakal nyuwun tulung kelawan jeneng kita. Tulungono kita bisa adu arep kelawan Bagong kang mapan ana ing negara Ngastina. Estu napa? Iya Bagong. Pamedhare Jaka Lodang pranyata sas mita gaib kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantu antuk pitutur yakti marti kengke sang rahayu yuwana tanes kala tan mingerke plating widi pegat-pegatan nyegat tekaning kodrat Kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Bagong kita wis wujud udu Bagong nanging kaya dene sawijining brahmana saka negara sabrang kula iya Bagong wah wis bagus napa elek tetep elek. Wis ora ana wawane babar blas. Kita nganggo jeneng utawa peparab Begawan Godo Githik. Godo Kirik. Godo Githik. Oh, Githik. Iya.
kita munggah ana ing jagat, kita mapan ana ing dedaratan, mengko yen ana ratu ingkang nyuwun tulung lan jeneng kita tulungana dadi sarana kita ketemu karo Bagong ingkang gawe kucem jeneng kita Bagong. Non ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung ing dirungokke suluke ora ming Roma Roma Sobat Kang Mas Bagong menika lho suluke kok dicetak-cetake ora paham e, Don. Wis rampung lekala tija kok isih ngeng mangowo apa sing manyurawan sine. Inggih. Kok Prabu bekti kula konjo. Lho, Yai Ratu inggih. Sampun kula tampi Yai Ratu inggih ngaturaken sembah tanpa pepindhan. Dimas Janaka slamet Yayi. Kakang Mbok kok kados mekaten lampanipun panjenengan mentala ngrujit dhateng manah kula. Ayo ora goreh. Arep bagus ning wis sebaya mukti sebaya mati araku lho. Sampun kuwatos kula milih panjenengan tinimanipun Raden Janaka. Asik. Maaf Raden Janaka. Koko Prabu. Piye? Bagong kala wau nyemplung telenging Bengawan Ageng. Sakmenika mapan wonten ing mriki. Lah, coba to, senengane kowe kesusu kok. Saka pangrasaning pun Kakang iki mesti dudu Bagong sing tok oyak-oyak mau Janaka. Bagong. Ana dawuh apa Raden Janaka? Ora pati nduga mono menungso kang kaya kowe wani bebingung atine Janaka luwih-luwih kowe wani ngrujit marang atiku apa kowe ora weruh yen to Kakang Mbok Banowati kuwi tetimbangane Janaka tata lair garwaning Koko Prabu Duryudana nanging batin Yai Ratu Banowati ku Kakang Mbok Ratu Banowati tetimbang aku kok sik apa Banowati iki bakul wong nggo timbangan barang iki Iki Prameswari. Tur wis sebaya mukti, sebaya mati karo aku. Kena kowe garwa karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Yen iso nglangkahi kuwandane Janaka. Oh, mati tenan mandi ucapmu Janaka. Loh, kowe ladal. Ya jagat Dewa Bathara, jagat pangestu Ngara. Lah kok Bagong kaya ngono kadidayane. Ora pati nduga mono. Sak kecap bae lah kon jalari adiku kaya ngene. Iya, iya kowe Bagong.
aja kok Janaka. Lampuhe tak panteni kowe mati kok. Komeng Janaka. Anggere tak ceklekke sakare modar kabeh. Saklar kok sakar. Sakar iki ya iya. Ngawur wae ora. Wis pokoke kowe kudu tetep dadi karo aku, Bang. Sapa nganggo 5 barang ki mau? Koko Prabu menawi boten saking paduka tartemtu kula boten saged gesang tak ungkuli dayaning Wijaya Kesuma Siadi wis pulih kaya wingi-uni. Koko Prabu kula kewirangan menawi kados mekaten jebul wonten Bagong sanes ingkang wantun anggibang Kakang Mbok Ayu Banowati. Wis to kowe aja kuwatir. Iki sapa? Ana pendhita kok turut dalan mangan. Kowe lah mesa konangan wis tak tutupi kendang jaipong e mesa konangan. Pendhita kok turut dalan gayemi wae. Ayo nggo kesehatan di sini. Iki sapa? Pendhita Kleyang kabur kanginan. Mendung kebaratan ing ngendi tibane yen kono papan dinaku. Aku Begawan Gada Githik. Wah. Gada Githik, Gada Githik. Kowe sapa, Prabu Kresna? Ora tahu. Wis ngerti. Oh, wis kowe terkenal kowe iki. Oke sing ngejak selfie e. Edan. Pendhita kok lucune kaya ngene iki apa mbiyen tilas dagelan apa ya? Wes ceneningan ngawur wae. Janaka ana pendhita apik iki lho, dipun tumbaske mawon kok ora. Lho lah Janakane ya atos ngono. Ana pendhita kan dituku. Anggepe ora Raden Janaka ora sak penake dhewe Raden Janaka. Rasa do kesusu tak gawene suwe menentek sik. Apa Begawan Gada Githik? Ora apa-apa Prabu Kresna. Sampeyan rene wigati Kang Pranyata arep ngopo? Aku arep nyulun tulung. Nyuwun tulung karo sapa? Karo sampeyan. Sebabe aku duwe mungsuh ampuhe ra jamak-jamak nek kowe iso mateni, kowe njaluk apa wae tak wenehi. Njaluk apa? Nembunga tak paringi wis to. Yakin? Iya. Nan iya. Aku dipijeti. Lho. Njaluk kok sak penake dhewe ora. Ora kena, ora kena. Kowe njaluk brana picis, njaluk apa tak paringi. Aku ora njaluk apa-apa. Aku nglakoni tapa ngrame. Kowe ngerti dhewe to? Aku nggo sempritan. Gawa tuwet-tuwet iki supaya ning dalan ketok rame banget aku nglakoni tapa ngrame. Wis piye? Kersane piye? Ana Bagong ngewat Dewi Banowati, Bagong sing nang Ngastina kae maten ana. Bagong nang Ngastina ene to? Ana. Setan alas temenanan. Menawi suwantenipun kula mboten panglih. Menapa inggih Koko Prabu? Lah iya, lah mbuh aku le nyolong sandangan ki nendi menungso kae. Kok iso dadi kaya ngono iki? Lah wong pendhita kok jarike ana tulisane 30 kg barang. Mbok menawi bekas Bagor brand sajake. Ayo coba ditonton ayo. Kula dherekake.
sopa sapa? Iki menungsane sing ngisra uripku. Lho kok iso jebles kaya ngono to? Asemi aku ya duwe treneng abang kaya ngono. Ya ming pas teles aku iki kok diagem kok. Wah, jan penyakit. Weh, aja ngawur gawar-ngawur. Kowe sing penyakit. Dian suarane ya padha. Kowe Bagong endi kowe? Lho, aku Bagong tenan. Ora ngapusi, aku ora ngapusi. Aku Bagong ora tau ngapusi. Elok terane. Bondol tanganmu krincong sikilmu, lempah kowe. Maksude piye? Lho. Kok ora mandi? Lho. Bisu kowe. Beh. Modar ora, kapamu kapan? Ora modar. Wah, padha guyune, padha wae. Kowe mungsa aku kowe. Ngemrano sastra jendramu, wateken aji jaya kaya tumpang sok. Gono wateken aji wae. Bekas pemain ketoprak kok ya. Iso salto mundur barang. Sik. Iki aku kok ngedep kaca. Kaca tendhik kok ye. Ora ngawur kowe sak karepe dhewe ora. Iki Bagong iki Bagong. Rumangsamu sak penae dhewe. Iki sing Bagong, iki sing Bagong, iki sing Bagong. Ora apa to? Apa to? Bagong? Nun. Wih, loro kabeh Janaka. Muni nun kabeh. Wonten dawuh sinuwun, wonten dawuh sinuwun. Lho. Suarane wae padha. Ponokawan Bagong. Nun. Koko Prabu. Sampun dipun pejahi mangke menawi gara-gara Bagongipun kalih malah sae. Aneh-aneh ya. Kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye ngene iki lar ngrampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu Bagong? Mboten. Sing nganggo training ae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu niki wau kula dipaksa kon ganti training. Wo nek ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong nandeng-andeng iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Ngandeng-andeng kok gogrok. Kowe iki nglucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Wah. Ngandel ora. Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenang. Nek liyane sengara iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idone mati kowe. Wah, ngono. Wah. Saramaya inggih sinuwun.
perjineman Dandang Manguril. Aku dadi kowe dadi Bagong. Ha inggih supados Panakawan sak mangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Panakawan baritipun jangka pejahipun dening Kurawa. Menawi Panakawan sampun pejah dados panganing baju barat. Lah rak apa to? Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu tenan. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong, ngapura. Rene. Iya. Adombe. Moh. Setan mengancam kehidupanku. Buah warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong, ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakan. Ayo bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Betari Durga. Omong nek ora kelakon penjakane bali. Aja ganggu gawe katentreman ning papan kene, ganggu gawe celana. Tak pasrahke Bagong, mati kewirangan kowe. Aduh. Bagong, aku njaluk ngapura Bagong. 200. Yo, ora bakal wegah nyotampanana. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e? Iya, nyawa. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat mbak gajuli kowe. Iya, Bagong. Wah. Prabu, kula nyuwun pangapunten. Menika wau kula kenging menapa kok Prabu? Lah, rak tenan to. Merga daya kemandene Bagong sing kedadian saka perjineman mau, wekasan iso dadi malik paningaling Nyai Ratu Banowati. Panjenengan boten kenging menapa-menapa. Sakmenika kondur wonten negari Ngastina, sowan kersanipun ingkang Raka, lelados sak tataning garwa, lelados dhateng piyantun kakung. Ngestaken dawuh, sampun damel gelo. Ngestaken dawuh kok Prabu. Sareng kula pikir-pikir sedaya menika jebul mungkin arya lelampahan. Sampun ngantos sampean mangke. Lho. Bagong iki piye to? Engko ndak semar cerewet wae ora bubar-bubar.